Gone Yorima apa jenenge? Bruno. Alek. Oh Manuel. Oh Manuel. Iya. Manuel. Dadi panut karo Manuel iki Kakang Adi. Manuel apa Metik? Nek panut ki dedeke dhuwur. Heeh. Nek Manuel ki ndek ning lemu. Bantet nek. Malah ora oleh rasan-rasan ke. Karo Manuel ora oleh kae. Heeh. Mati to. Kualat karo Yorime ku mati.
Oh nggih. Matur nuwun. Wah lha iki. Wah jan. Repot-repot to Pak De. Nyaris memang golek iris. Ya. Mbah nuwun. Tak kesik, Dik. Ya. Mbok semangat to Manuel. Kamu kok kelentrak-kelentruk to? Kamu kan tak review di sini. Wah, review. Bose lho. Engko tak review ning bose. Lah ditunggu neng buri karo bos kakung kok. Bos kakung yo enak. Nano. Iki rasa melu-melu, wis tangane ae sing Ora tanggap Sari kok. ora. Aku masih kecil soalnya. Nyidam Sari nggih Mas. Heeh dikendangi kalih Mas kula sing paling gede dhewe. Iya. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamong ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel lang tan kena hati numbas arto nek wong anggitan wong pinter ki didemoke mesti dadi. Ha iya. Dijawil. Apa meneh kita jawil? Aduh. Mesti Terus dadi. kantut ya. Langsung tungtis. Ha iya. Monggo Mas. Lanjut. Mangga. Langgame manut. Kali ising kaya ngapa
Yuk. Wah, sik kok kudu foto aku. Napa? Ae. Sinten? Bojone tak pek ora sida ora oleh malah kek selingkuh karo kek bojone udah kuwi aku pokoke ora trimo. Beh, piye ta iki? Iki sapa to? Lah piye? Tepang yo wis wani Kenal. Apa? Aku ngerti pokoke. Lah. Yo piye? salaman sik. Salaman sik. Kerjane tambah akrab. Ada elek to pokoke kudu iki ya bojone. Heeh. Ngurung apa-apa kok wis ngeneni. Ayo. Itu salam plek kami begitu. Oh, keakraban loh. Iya. Anu. Sapa Bu? Mboten mau Pak Men-men. Pak Haji. Utuh. Hah? Pak Lasmen. Pak Lasmen. Ayo Men. Pak Men. Nembe dahar. Kok permata ijo barang iki ya ngopo to tak pamit-pamitan barang iki lho. Sapa sing nggo peci kae? Aku sampean bar mamti wolo. Duite kesentek soalnya iki dilali jenenge. Ya. Ledak, ledak, ledak,
Tata lembeane
Seniman sing wadon seniwati gayane mumpun dipun pingsungsungaken gonjuk dumateng kadang sepuhipun kakang kula Kang Wasya ugi Pak Wasimin sembah nuwun. Mikul suketi entol-entol senenge banget ora bisa kumpul ora bisa ngono Bahar Seno kudu Sik ya Nduk, alon-alon anggonmu eling karo Karang Gusti Allah. Kabeh mau ana ing dina iki tinempuh daleme panjenenganipun Bapak Sriyanto. Iya Yung. Angonoke tasyakuran walimatul khitan no. Putrane Asmane Mas Kang putra sinten Yung? jenenge Leonardo sapa ngono lho Nduk. Sampeyan dongake Yung. Ya moga-moga bocah sakarone antuk nugrahaning Gusti Kang Murbeng dumadi ya nggih. Amin. Kepati hamar suci ayu-ayu denak deblong azu dasare ya isih prawan kabeh isih cemetut kabeh MC-ne sing kemluthuk
Mung siji kekurangane Yung. Apa? Ayu-ayu ning ijik doyan sego tiwul. Jobong bayi, no, wong kuwi kabeh mau memang asale saka Wonogiri kok, Ngir. Iya Yung. Obat pengawet ayu ya saka tiwul kuwi yo. Disyukuri karo kersane Gusti Allah. Muga-muga berkat nada anggone gelar ing awan iki barokah ya, no. Amin. Nggih Yung. Ya terus nih. Kumandang suarane jejer go tombo kangen Karo presidene tegane kambel ijo kacane sing duwe bojo nanging aja lowo. Lah iki aku anggar ketekan sing aja loro kuwi seneng aku. Sebabe Ora napa oleh yo? kalih, telu oleh. Bukan. Apa-apa ki nek ganjil apik. Apa-apa ki nek ganjil apik, bener, Nduk. Aku setuju. Wong kene iki ya tang-tang kok. Ya mosok kalah aku telu kok. Lah iya. Iki ora doyan gragas. Timbangane turu. Monggo. Tapi legeko apa pilih tapi Ngadep yo. Terus montal man